wis mudhun ya sedulur, wis mudhun. Lho, iki omahe aku. Lokasine gubuk lah udah omah lah. Lah iki kandang gulane iki nang kene iki. Aku nyadap nang dhuwur kandang gula ya. Nang dhuwur kandang gula ya sedulur. Jadi mengalah sengko sak wit maning nggih. Rampung ngandel ora nek enggak apa HP ora nganggo tongkang ngel temen ya. Aduh aduh aduh. Aduh aduh. Nah, iki mundarannya aku nyeting-nyeting yo asli. Iki sing biasane nggo ngonten kandang pit iki asli. Nggih. Ora jere gawe-gawe. Asli lho, Dulur. Ya tongkange wis bijak nggih. Aduh. Ini kandang gula. Ini kandang gula. Aduh. Repot ah. Nah, kandang gula. Asli yo. Berarti asli tukang nyadap kudu lembo-lembo. Nah, kene we rampungna dari mindah mengalas istirahat disit. Nah, tenagane wis pulih mengalas. Nah, yo karo. Aduh. Ngel temen yo. Alah. Kayak rekasa orang nganggo tongkang rekasa banget tuh. Badhe iki jos to. Ya jos lah. Mulane umpamane sampean we arep ngaturna carane aku ya bari dicoba ya dulur. Dina ngaring mancung wis sehat, obatnya saipat kaya ngene iki. Nang mancung sehat, nang banyune normal bisa bebe ora panas, ora nyeromong iki. Ya mudah-mudahan sedulur ya bisa nyoba paring sadapane sampean ya sedulur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selalu salam interaksi loh. Ya.